wujude prabot ses kampleng suling tetembangan ketongan ceranan wancine wengi saya amlimbuwi kae swara rada plesir ayo padha nglilir sis kampleng gedhe paedae ing bab apa wae abutuhake sis kampleng mretata titilan tentrem sis kampleng weratine sistem keamanan lingkungan warna wujude prabot sis kampleng suling tetembangan gantongan ceranan wancine wengi saya mimbuwi kae swara rada plesir ayo padha nglilir sis kampleng gedhe paedae ing abab apa wae abutuhake sis kampleng mreh tata titilan tentrem sis kampleng weratine